Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manuara so imah los. Hayu lek damis. Kok ora kok ora dolan nang nggonku enek swara apa? Swara apa lah? Mang aku rono ngono kok. Biasane enek swara apa terus nyatru, ora tekoan. Aku mau bar kok kono ngetro banyu ndelok masakane mak ati iki jeneng jangan sempurne mung sak agah, ra sida gitu salah. Bu. Mak damai nanti, ijek turu, ya bosok gitu. Panas ya wak, apa? Apa panas, panas ini, jor apa panasnya apa? Panas apa mau lagi? Lah ya, biasanya enak apa ngono lho. Kono-kono dek nih ijek turu kok. Biasanya ngono geren yang apa-apa, enak apa ngono gitu terus gak nekoi satru. Ngono gitu kerungu suara apa. Apa lagi ngomong jok apa? Yo, ngomong jok. Suara apa lah, ada suara apa-apa. Ora pejepangan ana kok. Kok ora ana, aku gumurku kan kuwi, Ger. Oh. Ora sah gumun, Ger. Gumun. Ora nyatru. Kene apa? Biasane dolan nek ora dolan. Satru telu wong didolani wong ecek. Ki satru pisan gak sido? Gak satru telu. Kok madeni ya. Ki masak apa? Abomu. Kok ngawang sak gedel. Kangkung ngawang gak sok banget. Kangkung. Biasane sok telu kangkung. Iya, kangkung. Lip. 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 Wopok lip. Jaluk mangan, Jal. Ya, Mas. Kelon ya nih, kelon kok. Oh. Kena apa? Kontrolen. Kontrolen. Oke, sok. Ayo sunat, guys. Ayo. Kena apa gak negonku? Bah, aku ndang kemang weteng ku lu lemes ngono. Lek weteng kok lemes iki. Rasane ki apa jenenge nek kudu ngising ora ngising tapi lah biasane negonku cocok ora tau negonku kena apa? Satru. Ora biasane satru piro? Krungu suara. Krungu apa ora apa gak krungu suara. Malah mbah-mbahku lu ngebarong gurisik kan gedheke wis bar leh dadi aku parek dolan. Entar setengah. Oh, mam dadi pokoke. Kok sok ben epek-epek iki tak pindah guri. Endi? Iki leh nang guri kabeh ngono. Nang guri kabeh. Yo. Nek sing iki letter L iki. Letter L yo bungkra. Oh, coba kok eman-eman. Tapi nek masak-masak yo ora. Eh, kae lho di anu. Dibuka kene aneh. Kamar mandi lho ning lab iki. Heh? Kamar mandi. Kenapa? Lah hari. Ojo kok eman-eman. Lah kok bungkra ngono? Iki nggo ku engko nek sunat ta Vino. Cek semua ya bah ya padahal. Karaknya kayak lawang kok. Iya, aku ganti cek. Kewer, kewer. Oh, wes bareh bah. Di ini mulanya digebuti. Tak ndang gage ya aku ngono soalnya aku gak dolan ya ndang gage engko dadi. Iya, engko emang ngarep ganti-ganti perpus mik Mas Gianto, kan dhuwur aku ra iso. Kare lawange, Mbah. Tuku lawang, Mbah. Allah lawang. Iya, aku terbak-terbak. Gak masuk. Yo, wis dadi. Karang ke lawang tok. Heeh. Engko kowe tak injeng kok ngono. Ngene terus turu kene ak wis. Vino ngene, Mbah. Bu aku omah nguri ae yo jri. Aku. Iya. Iya aku nguri. Heeh. Anu akeh setan. Kowe ndek mangan kok nek pemangan. Kuwi lho bacem tahu enak. Oke, kamar mandi ku yo piye iki? Sing. Apa nek endi ya? Apa mbok cek nek endi aku? Tak lepas. Boten iki ra nenggonku kena apa? Apa satru? Heeh. Satru terus. Mun iki kena apa-apa ku ora roh dujar-ujar. Astagfirullah. Koe ngomong apa? Kuwate cangkem meneng. Ada dalam cilik ka pira sarane? Pamet, pamet. Ora dolan-dolanan. Wis lha aku nggonok ke dalam cilik. Nah, jadi jangan lupa. Ya. Cepat mana? Dah. Kalau ndak kerupuk, aku gak gumbulan tempe, mau ngoseng kangkung kamu sak gedel tok. Dah.
orang popo ngambil nih. Mualah. Kalau Mbah bacem tahu mang lo cepu. Enggak enak. Enggak enak. Aduh. Enak. Tapi Lina enak i. Lina nek mangan. Maksudnya kayaknya susah dulu. Makanan apa kok tak kece? Anu, buah deh, cek, Isan. Semangat banget, Jaran. Gak jawab apa, guys? Kira gedang. Kok ini sambel? Sambel apa? Kerupuk beris, Bu, Li. Nanti? Nanti? Tak cepuk e. Sambel kacang wis anu iki ora enak kok kok semong gak enak kok anu. Apa itu? Ora mbok paedo mau sambel enak. Nang kan nggo kulkas cepuk. Sak kerupuk e. Iya lah. Ya wis. Kok tambah pedes karo mak gedang. Sapa dia gedang lah. Delok rasa kalau goreng itu yo ora enak. Heeh. Ya nare bola mangan. Ngene lho. Ngene kan tak sego goreng no sing kalon. Heeh. Tukangku nek ngono yo winuk mah. Heeh. Jus. Ayo tak aprah. Iki lho nyam. Kok tambah pedes. Aku pengen jepok kerupuk sek kok, Mbak Mbak Demis. Ambek sambel. Sambelnya ning kulkas. Iya, lah kerupuke. Kerupuke nang kok meja. Ya ayo dipangan, bar aku gak rono. Banyune gak enak, ngono banyune yo gak enak wong e. Banyune enak. Mbok godhok kok. Heeh, banyune godhok. Patok ilep saiki aku mbok kei banyu grojokan nggih. Banyu ngono gak godhok ana. Heeh. Gaya mergo. Mereka gaya saiki gak godhokan watu. Ngombe nang omahmu iki pilek. Oh, wong godhok pilek aku malah nek ngombe silang mati gak enak lambung kayak tipet kol kasih wak. Nggo omahmu iki aku yo jijik. Eh, ora wak, kok mesti syukuri saja. Dan yo malah antek kabeh ya Allah. Aku kamar mandi yo muntah. Heeh, ben arep sutoh muntah. Aku gak. Nerono kowe. Aku dadi wong anu kok saiki. Resikan. Aku moh nek aku kelane kamar mandi kepleset. Moh. Lho. Ya sambel lho. Sambel kita bisa apa besok lho. Goblok ya. Ora kok. Mbah enak bola paling gak enak waktu wis gak doyan mahane ini. Gak enak mak meneh. Aku ngombe ngene terus patok iki. Ora. Mas ngapa sih mbokku? Arak. Masak iki mbok sing original sing resikan. Lho ya arep tetap sepora kok aku pengen iki sing penting angger masak kita ombahi kabeh wis kok mosok petake lemah lho. Tapi aku resikan nek nek masak gak tau tak ombah. Eh, iya, yo ombah sing iki lho godhok banyu lho teng tomeng nang kene tak andari. Banyune digodhok nek godhok. Wis sik, Rif. Lho wis tak jebuk sik. Pedidi 1000. Pedidi. Heeh, tapene 1500 tapi aku pedidi muntah. Muntah ya tak pangan. Panganane Mak Demis enak-enak. Gitu. Dino tak beda-beda nomberno. Reaksi ini piye? Eh, terus aku mami jijik. Ora kemproh ya wis. Sebentar yang gerem tuh rarup sah rapi sehari penan, wes resik yang main baru sah bora. Aku jenguk aku mah lo nak nunggu anu. Entah lara kok so. Mah. Napa? Sopa. Kat. Sopa sebab di duit atau kuba. Lagi ada rara. Kok? Berarti ninggal ngatur nih wes karat. Biasanya orang ngono desa saking ngono gitu. Kok deburah rong dina kok bayani ya ngono. Resik ah ngati. Kalau apa tak saring banyu kamu buruk nek karane banyu lagi nek nek kowe kan asisten. Iya, aku asisten guys, asisten anu. Lek ngatem iki sok ben asisten aku buruk. Ari iki malah sok ben nek duwe malah salah. Pati peti nyaring antek. Enggak. Anu lapi rok yo ben manut. Yo guys mung gak tak godhok mbok jek anget. Kesuwen yo. Ya nek kesuwen tak tak keplok aku wis arep buyar. Tapi aku nek ngono ki padahal yo nek digodhok. Sampai tukang jarak ya. Wileh mangkok. Aku ndek iki lho, Mak. Piye? Apa nang gonem njuk jaminan aku gak jaminan klenga, kling apa ya jaminan akhir nang gonem. Ndek iki enek dunat dhewe. Wis rapa piye?
cepat. Iki iki nek panganan iki. Karo banyu anget, Pak. Jangan semur, ya. Wilit. Terserah aku. Semur? Terserah. Enggak mak, rek ngati piye? Heeh. Enak semure. Nek ora ora enak. Hmm. Dek gak rene mergo nggur mboke jare guys. Kan aku kiar mbuyak kok. Mergo iki ya sak kuate dekne nek gak kuat ya ora apa. Kok kuat gak maksa ya, Mbak. Ora maksa aku ya jek kuat-kuat ae ya. Kok timbang dekne njuk gawean yo tak kei gawean. Eh gendere go nyaru ta. Dorong apa iki? Ya, njaluk kok dorong apa, Pak? Kalau kan jalan apa kan kono enak jam sop enak apa enak ini Rafa tak tinggal sedih lu mau ditukok no masih apa bubur tapi kayak ini kok banyak bayi sing eh konten ini juga ya konten sampai batu rit itu mangkok kuri nah makom dipek lek ngatemi nah mangkok ku malah ini gendem kok masa? Iya dek nanti pas bubur kan wow berarti malah ngorku guys Pin? Pak gulu nek lek damis pasane guluku wireng ya. Kowe malah ngerah jerone nyempros malah. Lah. Wus. Mbok efek kamerane mbok piye yo, Lip? Kok iso wireng ngene lho ya? Kadang kamerane yo ngono. Lapise kok 30 HD iki gak nger gak rodok putih, tapi Arifin gak oleh dari goyang-goyang. Iki mangkok. Iya, tapi nek nek padane ngarep iki anu Lip, efeke elek, ta nek guri jari apik. Makanya aku nek nyuting Mbah Damis dik kayak 60 lah aku seneni. Soalnya aku ngangguk yo 60. 30 ki goyang-goyang ya kandane. Wes kameramen podiang yo ngene. Ngambil kongkon nang kecek ini enak to tekan sing sik. Ora usah pangan yo, Mbah. Mat-mat ae wes go isi kulkas. Ya nek sing ngene keluarga mana-mana orang ngono guys aku piye ya dipangane kan sak tekan tak yo ora iso aku iki mah tapi gregeten mbek mak eno kuwi mah dateng ku ngaten iki kena apa satru ya satru telu kok ngomongan opo aku ndang kleru omongan opo ngono pagi iki wis dewe kan gak aku dhewe ora ngono wis kan aku mbek Pak Arifin kena opo ngono kok enek-enek aku maune tau apik terus ora apik loro pelem loro mecucu petutut klengos iki kena apa aku ngomong apa aku ngomong apa aku ngomong apa walah pesro kok bendino udah aku amin nih ngomong kita kecil sama awakku pegel-pegel kok wes ayo dipangan iki hilang-hilang apa gak popo ya dong jeruk ya ora kuwi iki dong jeruk rao gitu nek tikus ampun pergi jemberin nek nek kalau cecek barang ngono kuwi jemberin kok kirem kirem iki petiti ki apa le rek gak tuku sego jagung ana adan petiti guys sik mbah iya gecek iki pateni dek pateni sik dek sik ya nek adan luhur Dek rene Mbah, kok sambel. Anak kok sambel, eneng. Ono ndak tak tukok dong telo mang. Kok? Eneng apa jenenge? Eneng petiti, klungger petiti. Napa nek iki netes sego jagung ngono ku klungger. Enak, Mas. Enak. Bismillahirrahmanirrahim. Tangane siso, gak iso aku. Wah, aku barados kok. Jijik aku. Aku nek malah gak iso gak jijik. Anu gak nek iso malah jijik aku. Iya, gak iya. Ora petok nek. Tangane tumbah malah jijik aku. Tapi nek omah rusak jijik. Lha iku mah rusak mbok ngono. Jijik aku jane. Harus. Jijik opo lah nek kaya mbok ngono ibuk mbok klesoti malah resik ora tapel. Ora mulai. Angger bahasa plek mulai kok nganu. Bingung ya. Aret wong kan jenggo lan kenalanan kene gedandap. Ya. No. Wis plek mulai. De mangan de. Ngaret ngono. Kayak ombah. Apa sih gak enak? Sambel dik lah enak. Garing kok. Jare nemang ngene wis suwe tapi enak iki garing. Enak sih kok Pak. Heeh. Lah mana kok enak persen lho. Gedang iki ya ora tak karbit matang dhewe yo. Ora tak kayak kulkas tapi kok atas yo. Dekan. Petiti. Wis sampe iki mang ning anu wonge rondan. Oh, gak tak celuk. Aku ki nemok dhuwit, nemok dhuwit tetep kan dhuwit sendok. Iya. Piro? Jemang digelek doke, dhuwit emang bocah larinan lho, Dik. Yo. Heeh. Lah jamone piye? Yo. Lah sen piye? Ku ki ilang iki. Heeh. Adane kene aku yo wedi kok ndek inginane iki tak golek delok. Yo ngusar kula bar dolanan cereweng diserahno ning kono dilekeri. Arep.
Tapi ora tak ana bocah, tak ana mbane kok ndak nek disekolah ilang. Tapi kok ning anu, Mbah. Iya. Emoh kek dhuwit sithik. Heeh. Yo njuk, Mbah. 2000 dikek siji yo, Mbah. 5 kuwi Mbah kok. 2005. Sampeyan yo pinter bak dhuwit. Heeh. Ora aku. Heeh, kok dicelak aku ngono. Monyo tek gak lah. Monyo tek gak, Mbah. 2000 yo wis ngono iki. Nek monyo lah mbok senani kok tak akeh. Disiplin. Sampai kan alhamdulillah. Enak, Mbah. Enak siang-siang enak ya. Enak sambelnya sudah enak ya, Mbak. Nek berarti sik enak ya, Mak. Karena buat plastik kok enggak buat plastik. Iya. Nek iki kan sik plastikan. Dan kulkas yang ngger plastikan. Buat plastik iki sik enak. Engko baca tidak kulkas, Mas. Tutok nang dikone kae tak usik iki. Iku sambel kok nggo nembak sapa kae nggih tidak. Sampai lali, sampai lali aku jenenge matur nuwun, guys. Aku ndek ngene aku gak ngene aku lho kok wis mah aku ngene mak ndek mlebu metu gak de apa biasane pelem makas saiki pelem pesentak lha kenten nek mbeda mesti nek peleme klewo-klewo lha yo tak sebab nek kan gawe kelas saiki ora nek pelem kok gak ngapa nek gawe jaman mimpi iki mbuka panganane nek sete tak pangan oke ngatur piye mimpi entuk rezeki entuk rezeki bah entuk rezeki. Mm-hmm. Untuk petiki. Aku ki dek perana cah njaluk jaminan ngono kok wong kok sok ini batin kudu ngono iki. Jadi aku kok ora tau ngono iki nek apa. Heeh. Satru kok piye? Enggak ora dek nek gas aku ki ora ora ngeri. Golek perana nang kono mah. Iya terus njal kendu nek kaya dek sumen iki ora tau. Jarang. Kate gak tau kok. Gak tau metu wong gak tau. Aku nek kudu rono ya rono, gak kok kudu durang ya gak ngene mak deni iki. Nek aku ya rono. Pesotan. Pesotane nang kene. Kok mbok anenan lek, mbok isak no? Iya, lho. Oh iya ya, Mbah. Pujane pemirsa. Karo Mas. Arep sotan. Ben. Siapa? Tanganan. Walah nek ora loro, nek loro ya ora dia mangan. Oh, lara dasi ngeluno gak doyan mangan adek hari dek lipah. Nek aku ngono pengen ndang mari yo mangan ae. Kon ndel ka turu mangan. Eh, eh. Mangan. Mangan. Rene. Opo-opo? Rene. Kok cepu ngono ndu. Nah. Lo mangan opo-opo? Rene. Mangan ae. Itu nggak nih, bu. Ini panganan aja tuh nggak buah. Apa nih? Nggak ada katur ya. Pengen dibangun. Apa sih bu katur? Ustaz. Orang-orang. Kok nggak nih? Nggak nih. Rene. Rene. Rene mel. Tak sih bu nasi jajan mel. Rene. Lupa upai. Rene. Tak sih bu nona mel. Udang nih. Gila mau temi lah. Tak ibu udang kepala. Rene. Kok di? Apa tiga bonus? Kare. Kare. Terserah. Kau tuh. Kena. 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 Dita iki. Eh dolan. Mboke anu. Lali anu. Mboke anu. Ora lali, kudu purik. Oh, darane le. Yo le gedang le. Wes. Lah iso. Kan nendangnya dikek iki. Awan-awan klo baracus. Aku tak leren. Heeh. Ombe iki. Bar borong pemirsa. Ulang dodok. Tapi anget to, Dan. Yo. Aku ki atem kene. Adem ora mbentak yang kulase mong. Kok tak tak isi. Nang tapi iki sulang. Ono lentarana. Iki tak godhok. Ora tak godhok pilek terus, Den. Kenapa dek? Wah, tuku susu ya. Duduk. Emak, kita ada tane. Coba buah ini. Ini sambil ini. Panganan apa ki? Buah kerupuk tiga ya apa nya? Kerupuk tiga sambel. Kedang lu. Sambel ni, kedang ni dah ngapa sih jen? Kau gumun nak orang tak ibu yang gua karpet. Apa lah kau? Enggak teriak teriak mes. Apa? Di. Sapa kau ini pan? Wah, yuk. Jodoh yang ngah garing. Emang kakek mulai ki? Aku lemes masalah. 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 Aku lemes masalah
Mari. Aku ora kembung. Parene, Pak. Awak dene pegel kabeh mbuh ngono jane. Ki mangus normal, tak tensi ning pasar 105. Bang, paling deki. Enggak. Ora apa-apa kok sedeng anu. Halo. Heeh, halo. Nah, ngene. Mbok sedeng alon, Guys. Sing kok suara kek, Caca. Suara. Wis suara kok. Mbak, enten pati ya? Aku marah-marah kok. Heh. Dari ritin iki, sore. Iya. Wis nyetin sapa, Pak? Gak roh, Mbah Kong. Oh, Mbah. Masukin kayak itu. Cek tambah. Sabar. Padahal ini. Ini mangkok sopo. Ini ngir sopo. Oh. Ora, lagi mbak ini kok. Masukin. Cek tambah. Ini mendil. Ini metu lagi. Belum beruntung dia. Ini belum beruntung. Baru kayak ngendir ini lebih enak kejeruan. Ya, terakhir kok omahku enak. Enggit deh, Cah. Kok saya ini kok aneh ya, Bu? Tapi Bu. Mila, ini apa sahaja kok? Wes, ayo. Ya, wes. Mak ini pernah. Tak cakap ruang apa? Kono saya nak sendok guys. Sendok anut, tidak man. Es kulo ini. Es kelopot tidak man sekejut.
Walah, gak buka freezer, Cak. Oh, gak freezer, Mbak? Iya, nek buka freezer gak ketu. Hmm. Iki ketu jeruk anyar. Jeruk anyar, guys. Wis ayo wis dadi, guys. Ono mung anu cetar kaya es batu mbok ceplok wajan. Iya, lek kok ketu kaya ngono. Wis tepang kan, guys. Mbak siap ya kan. Oh, Mbak Isma kubeng lho. Kubeng rasa ane. Iki mau aku pas lewat. Mangan apa? Cepet langsung kusit. Ora apa-apa. Ya nek ono lelip. Heeh, terus disok sambel sambel pecel ora apa-apa. Enak ya tapi. Enak kok. Bareni mek. Nah, disok ono. Bumbu apa teh pasak. Iya lah, aku tak tak godonge. Lah kok petang. Kowe mang. Pokoke asa petang. Iya, dak anggere entek petang. Ngono kaya om. Seperti selingkuhi. Iya. Mane ngono? Sok kabeh iki. Suar. Ayo. Panas do, hati-hati. Dilatih Den. Bakulan.
lontong. Aku nak kalian kayak pentol. Ya, pentol kok enak banget. Ya, rujak. Rujak mbak ambek kan emang kayak rujak. Rujak mbak. Jadi ini kita tak kan kan yang ada kecil bu, ayo nanti mana setengah tak? Nggak ya? Suwe-suwe, makanya kan sambelnya nih sor. Macam? Mau mulai. Tuh ya sekitar. Ah, kacang, tambahnya kacang. Mainan. Mau cuci kak bangun ya pak? Nggak ya, sih mau tinggi. Kayak ini longko, kayak sambel pecel. Tapi ya enak. Enak kak. Eh, bete. Kalau jadi telo, ada siapin? Kayak rongos. Apa? Kelabu. Kita tapi matang. Apa yang senarnya tapi? Kita kelopak barang lalik masuk. Kelopak gitu kelopak yang panganan apa sedangkan kelopak kue. Layu kape. Kakek mak Mbak Isma kelopaknya. Kak pada sih? Rondok nek aku. Pas sing nenggok nang kono ya Lip ya. Sing nantang aku iki. Ya mana di tangan. Ya kamu dari jurnal ya lali. Tapi mesti santai lu. Ora asal iki. Cuma yang gara aku. Untukku mak ja. Wes warak. Cai ben. Aku seneng nek ana sumbungan ya aku ya. Donat rasa stroberi, rasa kacang, rasa bayar, donat enak loh. Enak loh coy. Barang dia nyutel kan. Aku yo lambeku kudu ngimel ae ngono lho. Kandari. Tangan panas, Guys. Wah, depresakno. Wis desa jalur obat ngono wis mari. Tapi kan obat yo mau terima sebentar saja lho. Pun lah, tapi nek yo rong mata sih ben ini. Kok jam dong pandane yo. Wong aku dunia ra pak istirahat, gak sah. Terus ngono yo terima kasih. Aku yang makasih, Mbak, atas perkumpulan-perkumpulan kopior mangan-mangan jajan pasar. Rontokan sing ana ning kulkas. Lah, terus iki kabeh. Dua kabeh iki mang. Diriset. Oh, yo kuwi tok. Rontok lapone kukut. Diriset kulkase. Sesuk di nek di sini. Lah. Kok keteni neh rontokan nek ngono yo, Mbah. Dari permesa. Nah, karena kita adalah tim ngorong. Langsung aja. Langsung. Kok timbang anu dia tuh permesa kan bang ngulang muli alok dalam bahasa. Langsung. Guys. Los. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.